Allahumma shalli ala Muhammad. Udah kamu itu yang sholawatan kir-kir sini tak kasih sarung. Sini kamu. Ya. Ayo sini. Ayo mic Mas, minta mic-nya Mas. Nah, sini sini kamu naik sini, naik. Ah, sini sini. Insyaallah, masyaallah. Nah, sini. Halo, halo, halo. Cek. Halo, halo. Halo, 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 halo. Halo. Halo, cek satu. Nah, pegang ini, pegang. Wah, ayo, sini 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 sini. Ah, kayak saudara kembar. Eh, kamu namanya siapa? Muhammad Nizam Zainul Asyikin. Wah, tepuk tangan, namanya bagus banget. Seganteng orangnya. Muhammad Nizam Zainul Asyikin. Kamu rumahnya mana? Rawa Tengah. Mana? Rawa Tengah. Oh, Rawa Tengah. Iyi. Berapa kilo dari? Kamu sekolahnya kelas berapa? Kelas sekali SMP. Oh, kelas sekali SMP. Iyi. Nyampe sini tadi jam berapa kamu? Jam kali ulas. Jam kali ulas pun tekan kene? Tengah jam. Hah? Tengah ajeng. Ya lah yo ngerti aku nek dirimu ten ngajeng. Lho kok jam 12 pun tekan kene niku lho. Nggih, wedi nek mboten enten panggen. Oh, wedi nek mboten enten panggen. Pokoke kepingin kok ngarep. Nggih. Aja sampe kalah karo ibu-ibu. Nomor loro cek oleh sarung yo to. Nggih. Kalih sangune. Ya masalah sarung sangu tergantung cocok tak gak. Cocok mawon. Cocok ya dikei, gak cocok ya dikei. Jadi sampean manggon ning ngarep teko kondisi jam 12. Iki perkara pengin lungguh nduk arep. Nggih. Terus cekak kedisian ibu-ibu. Nggih. Terus kepengin sarung. Mangkane ket mau aku sik ngaji sarung, sarung. Mau sampean kan? Nggih. Terus nek tak kei sarung katanya sampean gaya apa? Damel salat. Temen. Nggih. Limang waktu dilakoni kabeh? Nggih. Temen? Nggih, saya itu. Temen? Temenan. Nah. Ayo coba saiki apalno donga kunut. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Tremor pasien. Tremor. Ya wis pokoke iso ae ayo temol-temol sakarepmu. Ayo. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma abait. Waqina. Waqina, ayo. Padahal iki wis ngapalno lho ya. Menko aku lek ditakoni donga kuwi tak apalno sik ngono. Supe. Ayo waqina. Mulai awal. Waqina. Mulai awal mawon. Mulai awal. Ayo mulai awal. Ayo. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini bi rahmatika syarma qadait fa inna taqdi wa la yuqdi wa la yuqdi wa inna hu la yadil ma walid wa la yaiz man aadait tabarak rabbana wa da'alait fa laqal hamdu ala ma qadait asabul kawadu lak wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Aku gak heran soalnya dene wis persiapan paling kok ditakoni donga kunut makane tak tes. Soale wingi nane kan tak takokno donga kunut. Mesthi iki dekne persiapan iki wisan. Saiki ganti. Yo gantilah. Ganti ayo nek sampean iso langsung tak kei 1 juta. Ayo. Doa Yaumul Asyura. Napa niku? Mboten semerep. Mboten semerep. Oh, mboten semerep. Ya mboten semerep ya wis gak apa-apa doa ya masyura. Saiki pertanyaan. Iki pas bulan Agustus, Indonesia merdeka kapan? Tanggal bulan tahun. Tanggal 17 Agustus tahun 1945. Ya, tepuk tangan. Iki boleh ya tepuk tangan. Dasar negara kita. Oh, budek iki. Ditakoni kok dasar negara kita? Pancasila. Lambang negara kita? Garuda. Nah. Sing dicengkerem burung Garuda itu bunyinya apa? Bhinneka Tunggal Ika. Aku gak nakoni sampean. Ngeyel ae. Ngene rene. Wis sunat apa durung? Sampun. Tenan. Nggih. Njaluk bukti. Dadi apa ora sunate? Dados. Sampeyan kok ngerti nek dadi? Nggih, ngadani dhewe. Hah? Ngadani dhewe. Piye nggih? Wae dhewe. Oh, wae dhewe. Nek nggak ada rencangnya mboten semerep.
Oh nek wae rencange mboten sono ya usah ora usah ndelok wae rencange. Lah ya maksudku kok ngerti lek dadi berarti berubah. Nggih. Bentuke karo mbiyen berubah. Pucuke ilang. Lho pucuke ilang nandi? Dipendem. Oh dipendem. Nggih. Ganteng ndi sak marek sak durunge disunat karo sak marine? Sak mantune disunat ganteng. Udah, kamu panggilannya siapa nih Jam? Nizam. Nizam. Nanti setelah SMP melanjutkan ke rencananya SMA. Oh SMA. Kamu mondok? Boten. Napa kok gak mondok? Boten. Leo lapo kok gak mondok? Boten napa-napa. Gak kepengin gak naik teng madrasah diniang nggih sekolah dini. Lah sampean gak kepengin mondok? Boten. Apa mondok iku gak enak ngono ta menurut kamu? Nggih, wedi nek di bumi. Wedi lek apa? Dibuli. Yo enggak yo itu keakraban. Lah kok atik dibuli? Atik sampean gak mbuli yo gak kira dibuli. Emang sampean sering dibuli? Boten malah sebaliknya. Oh, yang ngono iku malah sebaliknya berarti sampean kulino mbuli. Yang ngono iku. Mangkane gundul. Sampean ku yang ngono mondo cek iso ngaji, cek iso anu. Kepengin dadi apa sih meneh? Supir. Oh, cita-citamu pengen dadi supir. Nggih. Supir apa? Lombok. Leres nih gue. Supir Lombok. Nggih. Lah pokok pengen dadi supir Lombok. Nggih, solidaritas. Oh solidaritas, okay. Bapakmu supir Lombok ya? Sanes. Apa? Tukang mebel. Nah iya bapaknya tukang mebel, sampean mesti nek yang duwe toko mebeler, duwe perusahaan ngono supir Lombok. Nggih, nek anu bose mon. Hah? Bose Lombok. Oh bose Lombok. Lah bose sing sampean pilih kok Lombok? Pedes. Kayak omongane tonggo. Ya wis lek ngono engko sampean sing bos Lombok, bojo sampean sing ngurusi es batu. Dadi sing pedis engko langsung ditapuki es batu dadi adem. Mencul. Sing mencul apane? Batu. Wah, ngajine Quran wis khatam ping pira? Tasik dereng. Tasik ajenge. Hah? Ajenge khatam tasik. Oh, tasik ajenge khatam. Yeah. Berarti tok jus 27. Quran niku pirang jus? 30. Oh, beke 36. Ayo coba coba saiki sampean waca awale surat Ar-Rahman. A'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. 'Allamal Qur'an. Khalaqal insan. Supe. Lek maca sin cilik aja insan san sin khalaqal insan ayo khalaqal insan ah. Allamahul bayan allamahul bayan ah. Apal ya ayo pinter ayo saiki salah satu solawat apal ayo alamat anak soleh mau engko mbokei to ganjel engko mau liane iku ayo ayo liane iku lontong tahu. Lontong tahu? Iya. Lontong tahu ta lontong sate? Lontong balap. Balapan karo sapa? Sepur. Oh, iki ngeyel. Coba selawatane dulu, ayo selawatannya dulu. Ayo. Gak usah nyawang aku benciring-benciring, ayo. Ayo, ayo cepetan ayo. Diani napa? Hah? Napa ning? Kok iso napane selawat? Ayo. Ya dilagokake napa? Dilagokno ayo coba Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi bareng iwa bandeng ana iwa sepat percuma ganteng ora kelem salat. Nah iki curhatane wong elek, percuma ganteng ora gelem salat, mending elek tapi salat.
top top lo Jember ini lo seanglanu bucahi tetep agamanya saya tetep luar biasa subhanallah lo kula niki subhanallah beberapa kali keliling beberapa daerah ya keliling ono bocah tak unggah no arek tak unggah no wis SMP kelas loro lo Fatihah gak apal coba nemen kon attahiyatul yo gak apal wis kelas loro SMP gak apal coba takoni yo gak salat niki alhamdulillah 5 waktu gak 5 waktu tok sama nek bengi mesti tangi to mboten Nel apa? Film. Nek tangi menawi teng jeding. Teng jeding terus mari nang jeding. Nguyu terus film male. Belajar salat sunah, nguyu turu maneng. Wes calon supir Lombok. Amin. Ibumu teko apa ora iki? Nggih, endi ibumu? Endi? Kudung biru. Kudung biru kae kowe. Ya? Angkat tangan, Bu. Hah? Angkat tangan bu gaya ibu itu orang kan angkat tangan angkat kaki Masya Allah top selamat bu anaknya pintar ngaji seneng aku di pondok nih sama gak pengen jadi kiai? Gak pengen jadi kiai? Buat yang sakit loh ya sakit apa ikhtiar ya sakit sih gak tau Gusti Allah kok pengen tak gak ini tak paringi sarung wis waktu nih lho waktu nih Alhamdulillah sarungnya nambah sarungnya cap apa? Cap mangga nah, ngerti sarung mangga atau kondisi man? Di TikTok, YouTube yeah. Ayo ngerti akun YouTube ku tak gak? Gak situ, apa gak ngerti gak situ? Ngerti apa? Anza official Anza channel oh berarti urung subscribe kamu ya? Dereng, HP ini matur di restart hilang ayo download meneh mari di restart ayo nih tak ayo ayo ngomong kata-kata untuk sarung mangga ayo tumbas jajan kalau reja kalau untuk sarung cap mangga teko abah anja tumbas jajan kalau reja jajan perusahaannya apa ya kalau untuk sarung cap mangga teko abah anja kalau untuk sarung mangga teko abah anja ya wes tak anggap apa yang menang ya wes ya wes matur suwun sangune ngono tok njaluk sangu nggih kate digawe apa jamel tumbas bensin wes omahmu tok kene pirang liter mboten sak pinten mboten sampai setengah liter ya wes gak sampai setengah liter sak liter pira regane bensin kali welas kirang ya susuk wolong ewu kirang ini ya Allah gak tambahin Alhamdulillah matenun sing abang buat yang nama saman gak menyemplungi kotak apa sampun piro sing buat nyemplung nih 3,000 buat yang nama malih 3,000 wih 2,000 buat nyemplung nama gue nama buatan sisane sangu sekolah buatan ini juga itu kan 3,000 jiwai cacae wau oh sama diwai cacae piro mau 6,000 6,000 terus yang 3,000 damel tumbas wau damel tumbas terus yang 3,000 mbok cemplung nih oke masa ini lo pelajaran duit-duit mek 3,000 tok ini dicemplung no Masya Allah ini oh ini baru kaya sudah matemuliai baru kayak sodakoh telung ngewu lah ibu sampai seneng ya kayak ibu wes jam wes matur suwon gantian wes yang pinter gak ya pinter mondok jam pinter kamu kok mondok wes ojo nyanyi ya mau ganteng mana